Ayo liwat enggal-enggal derek perintahe om. Lo dikawiti sing nemen jawabi adzan sadungane. Mek pancen sembayang ayo disampurnakno qobliyah ba'diyah. He lajeng disampurnakaken dos pundi no endi wae keadaan opo wae disesuaikno karo keadaane. Mek untung muji menyang Gusti Allah, mek susah ingin sabar songko Gusti peringi sabar karo Gusti Allah, mek nyadepi ujian sing gak enak nyuwun perlindu pun tak sak tek sak nyak gitu lho saman eling teng Gusti Allah.